Rabbil alamin niki enten sing tanglet tentang kematian menika tiyange umum selamatan pitung dina ngoten menika. Otomatis angsal berkat, angsal jaminan cedhak-cedhokan. Lah niku nggih. Niku wonten tiyang ingkang kula mboten ngertos sing jelas tedhokan niku halal. Angsal ditedha mboten napa-napa. Tapi enten tiyang sing mboten purun tedhoane tiyang sing napa tedhoane tiyang sing ingkang pejah niku wau. Lah niku napa kok mboten purun nggih kula mboten ngertos. Sing jelas niku makanan halal yang wajib dimakan nggih sampean tedha. Menawi panjenengan enten kenyelenan ten mriku lek ancene nyeleneh niki wau masuk ten syariat nggih niku kesayan termasuk angsal berkat ambune wangi menika nggih niku mboten napa-napa mung mambune tok wangi insyaallah sang mayit niki wau selama hidupnya enten sedekah ingkang diterami dhateng Allah. Sehingga ada yang dijadikan saksi, orang yang datang ke situ selamatan niku wau angsal berkate wangi. Nah niku Mbak Imang nggih, dadose mboten napa-napa niku. Selagi halal nggih ditedha mawon. Mboten napa-napa. Selamatan menika sing mboten angsal mboten ditedha. Wah iku jajane wong mati kok aku ngene kok ngene. Mboten napa-napa niku selagi halal. Wong kita sedanten nggih besok pejah. Lah nggih, intine menika wau ahli kubur jelase gadahi sedekah ingkang ditrami dhateng Allah. Nggih, pun cekap nggih. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.